Mila. Kentucky nak wi senengane wi. Iki. Kentucky lho. Iki ya. Nah, 10.000 seneng bot iki. Mangga. Maopo gak iki? Heh. Piye? Lagi apa tuh game? Oh, kemangi tuh. Asam-asam manis barang kalau kemangi masuk dong. Remi, Remi. Titen kata ada di foto. Titen Remi. Kalau aku sari piro enggak? Oh, lek Remi karo aku di foto. Wis sari piro? 10.000 kuwi nak tapi. Timbangan iki atau 8.000? Ya, apa tuh? Panas-panas. Kuwi lah. Burger ta. Burger. Enak tenan ya. Wes aku lek konoan. Kuwi bening-bening iki apa kuwi? Paling. Paling enak seger-seger bening lho paling mana. Jangan makan capcay apa yang dibeli pentol bisa ngomong Cina. Lagi kan enak sop-sopan tuh ke? Aku dua bening ngai. Kupis tak. Wortel kupen dua ijan ijan dua. Masa kuwi? Tuh, apa tak kuwi? Aku sih dua ijan ijan kayak kau minum sama dini ya. Ucang lang ewu, tarane loro karo cipir ya, berarti 10.000, mbek papat tempe 8.000, tapale rangu 10, jagung 5.000, 15. Ini nggih, tulung kabeh. 15. Enggak usah 15. Sesuk 2. Ro. 6 7 ora cukup. 15.000. Kini oke, terima kasih. Aku pergari gak doyan. Lah iya mangan. Rasane koyo ndut tok. Aku
Tak kira iki lek apa lek masak apa piye bae aku nyoba beberapa kali iki rasane bae padha. Sistem iki lak ning rumah makan yo. Heeh. Jendel uripe dilebokan jeding sik. Heeh. Bae kota apa kok heeh. Ke dintah ning jeding sik. Heeh. Ilang. Ya. Sahabat aku rene arepe. Iki wis repot iki gek dipangan hehe iki gek dipangan kok sak mlempem. Iki gak pangan endi? Semak. Kenda bareng. Bareng-bareng piye yo ora ketok. Apa yo ora ketok? Hehe. Tak telat lah. Ketok kok ketok ora? Ketok. Leketar lah. Eh, senyum. Ada Nana senyum, ya, Cel. Nana senyum, ya, Cel. Nana senyum. Biar senyum. Cantiknya piye? Loh, lu masa cantiknya ngono kuwi? Iya. Cantik elek. Aku cemek aku. Nih. Nanti no, nanti ya nae. Aku sama aku, tak mama aku, aku. Aku belum tak sahur. Lah teh sing anu ngono to. Ya. Lah, iso ta? Nyanyo kok deloken. Lek lho wis lek ketok lho. Nah, kelo. Nah, kelo. Satu dua. Letak putus lek tak putus. Sangan-sangan, he? Ketok satu. Mana tanganmu? Mana tanganmu? Satu. Eh, aja sengah, Bang. Kak sing kuwi. Oh ya udah tulekan. Nah wes wes. Wes. Tuyuling ruwet. Mbak. Kae lombok nek kono kan. Nah, kalau ketok lo ndi mbok pundi? Mbak. Kae lo ketok lah. Mbak. Mbak noleo. Wes wes. Engko deloken kok. Saiki sik urung dadi. Coba goyang. Satu dua tiga. Kamu sedih ke? Eh, coba kui. Aku hilang nong, kau mati nong. Ibu orang rewangan, dua serewangannya dua. Iki? Yang putih loh. Coba kui, yang putih kilo. Putih bundar kilo. Lagi moto ki. Nah, wes. Oke sip. Nana rakyat tol lah nih gini. Tak balik nih. Ayo
anu ne, buri ke? Apa ke? Tampah. Kita menengah. Aku lah.